Cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi pimpenku wani sumpah opo njalukmu cah ayu jo guyu yen wurung tak trimo gantung nek wit kencur bacut apa mundur nggih los lek ban saudaraku sapa Om Ban oh saudara ya neno malaria apa malari sedina kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias adung ngentekke sawah ngrusakne kampung tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu aja guyu gantung newit trembes yo mudar tenan. Percobaan dengkul mlocot kuwi bacut mati piye? Ya. Wis slendik urip neh ya. Lah kok kira? Ayo, malaria nyokot nggonamu. Gatel-gatel piye ngono ya. Slendik urip ya, Pak. Lah nggih. Lah sampean melu-men, ya. Malaria apa malari? Aduh
gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebajut alias adung ngentekke sawah ngrusakne kampung. Matur thank you De Ellen Valentina, sakit rindu wis diatur.